nyun pirsa. Adik kula lanang is napa mboten griya nggih? Mboten, Pak. Biasane wonten sendang mriku lho. Oh, wonten sendang. Oh, nggih. Oh, tebih mboten lho. 50, Pak. Oh, nggih. Kinten-kinten pinten kilo, Pak? 50 to, Pak, nggih. Tunggal kilo. Sinten tunggal kilonan. Oh, nggih. Badhe wonten kersa, Pak. Pun dangu mboten pinanggih kalau adik kula lanang. Niki kula nggih ngira-ngira stilik kalih nggih badhe tilik kalih adik kula. Nggih. Nggih kula tak lajeng tersendang mawon nggih. Nggih, matur nuwun ya. Nggih, matur nuwun. Ayo, aja lali digawa kuwi. Ah, aku meneh iki. Halah ora apa-apa. Mlaku cedhak ya.